ojo dilaku. Andaku yo donyaku. Yo. Prajurit. Yo prajurit. Lesu. Lugo. Wah, wis sampe awas yo. Kabeh wae sing ana arep aku. Gawe gedhe atiku. Kalau sampun bisa anake padaran, rego budaya Turadaya sok. Kowe kabeh diato tau tekan rina katake wae basane apa mikul aror. Kalau wae sampean kaya padha ngluri marang budaya. Siji, kabeh pindho swasana kene aja nganti karo gane gawe kowe. Ana ratu arep dikandhake. Lan kowe ban kabeh kudu iso ngandhani wanita. Aja nganti dilek kowe. Iso dikawo. Kena disebut gambare ning aja nganti dilek. Ora. Sawetara mbok kawone apa? Bisa bagi swasana jakake laku. Iso dikawo.
Budaya yayan. Rumah saku.
dan Pak Iblis. Ayo, ya nyontoh dengan saya. Ayo, nah dengan kali-kali bisa malah. Tak sebab mau ke. Ini tanganku langsung kaku. Semua dorong mau ke buah pecah. Tapi kau putih aku. Hei, Sekian juru lain bahasanya gitu. Musik ini, ya musik saya nyambung ini. Wah, ayo, tak dulu. Ini tak dulu. Yang gue nyambung kata, ayo, maju saya dulu, ayo. Adu kalian joyo, kawin saya, aku bro. Gosok di koin, ayo. Cikotan, cot. Ayo. Surat kontrol, kami. Reno, tapi kawin. Oh. Ini sih buat jauh.
Terima kasih.